lumaku alon-alon dening pinanganten kekalih tumuju Pandhapi Agung kanthi pangiring gending Kebo Giro. Dampiak-dampiak dan sentono Sumitra Sumbawa Tulatomo Jayeng Palenggon memanji krawuhipun rombongan besan Bopo Tono Balai Butiki karangkulaken pinanganten kekalih tumuju Dening Pandhapi Agung kanthi Bandara Boyolali pinanganten kekalih panji wonten ing ngarsa Bopo tak ibu yen anakku pangga sliramu pirang-pirang dalan saiki bali nulis sliramu yen wis gowo garwamu wis gowo sejodohanmu seneng atine ibu yen anakku wis apologi dening garwamu kang bangsa piluhur cuma bersihmu yen wis lawan jangkamu yen diwehi sira mulih tak wehi itu penting aso kabeto parang jangkamu yen tak wehi yen Ger anakku tamban sliramu tumuju Dampar Dento lega sapepak Sinaraja sakbungkurnya ramuh dening Dampar Dento Bopo Sugi katurang tancep karya tanem jeruk wonten ing kalenggahan punika dening pinanganten kekalih ananging saderengipun lenggah wonten ing Dampar Dento Bopo Sugi hangemban pinanganten kekalih kanthi inggih punika Bopo Timbang anak dhewe ditemokno iki kanthi saurunge dilungguhne ditimbang-timbang bobot-bobote ya wis tak timbang-timbang iki wis padha Bu tegese padha iki wis dadi anake dhewe wis ayo dilungguhno ya Bu oh ya wis Pak tak lungguhno jumeneng sawetawis dening Bopo Sugi kalian pinanganten kekalih Raja sakbungkurnya ramuh
dening Dampar Dento Bobo Sugi katuran tancep karya tanem jeruk wonten ing kalenggahan punika dening pinanganten kekalih kang kapapat Bobo Tono Balian. Assalamualaikum Bobo Tono. Assalamualaikum Bobo Tini, Ibu Tini. Sakmenika sampun badhe ngersakaken lenggah dening pinanganten kekalih wonten ing Dampar Dento keparengan panjenengan kalih kula ngersani lenggah kalian pinanganten wonten ing Dampar nggih. Nggih ngersakaken sumangga dumateng panggenanipun kawula lenggah kula aturi sumangga. Dening Ibu Yami karangkulaken dening Ibu Tini lenggah wonten ing Dampar Dento sakloron ugi dening Bopo Sugi ngersakaken lenggah dumateng Bopo Tono. Sakpungkurnya kalajengaken kanthi hanjenipun sungkeman. Hanjengku dening pinanganten kakung Sumawana Putri wonten ing ngarsanipun pepunden kang katon bapa kelawan ibu. Tak gawe pangestu marang sliramu dadi jejimat marang omah-omahmu ya, Ger. Sliramu wis madhep mantep munggah palakrama karo Tiara. Muga-muga sliramu bisa bangun keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, Ger. Inggih, matur sembah nuwun Rama sampun peparing ide pangestu dumateng kawula. Sampun Mas Jaya. Gilir gumantos dening pinanganten kakung hajengku dumateng ngarsanipun ibu dipun sayang Bu, nyuwun dipangestu nggih Bu dumateng kula nggih Bu. Mugi-mugi kula saged ngayahi ijabahi nggih punika bebrayan agung ing kalenggahan punika nggih Bu. Inggih, tak gawe pangestu mayot dadi jejimat marang omah-omahmu. Muga wae sliramu bisa nganti kaken-kaken lan inen-inen ya, Ger. Tak gawe pangestu marang sliramu ya, Ger. Nggih, dipun sayang pipi kanan pipi kiri. Nira pinanganten putri kanthi hanyuwun idilang pangestu sungkeman. Kula suwun sumedya dening Bapak Sugi kaliyan Ibu Ida manjing wonten ing tengah karanten badhe dipun aturi sungkem dening pinanganten kakung kekalih. Samoten ugi dening pinanganten kakung hanya nyuwun idilang pangestu dumateng Ibu Nira ugi pinanganten putri hanjeng